Tis. Tis. Diarani rumah mewah ini. Rumah mewah. Rumah mepet sawah, nggih. Sing tambah seger, tambah semilir kok ya. Nggih, Mbak. Nggih, matur suwun iki awak dhewe sewaning daleme Bapak sapa iki? Sewanteng daleme Bapak Ramin, Mbak. Pak Ramin duwe gawe apa, Nduk? Wali Matul Khitan, Dek Ferry. Dek Ferry sing di khitan ki. Oke, awak dhewe iki pokoke melekan. Heeh, Mbak. Nglipur para tamu undangan sing rawuh wonten dalempun Bapak Ramin sekeluarga. Nggih. Nah, iki mau tembangnya sing pisanan aja dipleroki. Aja dipleroki dipandeng ae. Nah, iya. Di sawang sing tenanan aja dipleroki tok. Iya. Mbok tinggal mlayu. Kadang-kadang lagi rarukun ya. Ya iya, kok. Sing rarukun sapa to? Ah,
kok tahu aja sih? Ah, kowe iki lho kok iso kepo deh. Tema ndek bengi. Ora rukun. Ora rukun ya gara-gara kowe ngono. Lah kok gara-gara aku iki lho, Pak. Ngopo-ngopo kowe. Nggih, oke langsung dilanjut. Nggih, monggo. Ngetoke rada-rada kepenak nek diaturi langgam-langgaman. Campur sari naning kok keri. Heeh, Mbak. Diaturi sing penak ya, Nduk. Nggih. Aku ya lali padha ae. Aku nek wis bar iku lali ya. Ayo lalenan ngene, Cah. Ya nek ngono anu sik, Mbak Arum sik, maju. Ayo, Mbak Arum, Arum. Nggih, Mbak. Diaturi langgam sing penak, Nduk. Niki spesial kagem sing sepo-sepo rumiyin. Nggih. Nyanane kowe rong dina ning kono nyanyi apa ae, eling-eling. Heeh. Iki sing penak ya, Nduk. Nggih, tak pilehno. Ayo diaturi apa, Nduk? Dalam? Tembang kangen, Lek. Waduh, Lek. Iya. Kelinci ucul ya, Nduk? Nggih, Mbak. Kelinci ucul. Golekno kelinci sing sunat, Nduk. Nah. Diwene oleh-oleh kelinci ucul. Nggih, Mbak. Nah, ben seneng atine. Melek kabeh kok iso lali kaya ngantuk apa piye kok iso tangi turu ya ora maidung nimbal terus ya Nduk ya. Heeh oh, Mbak. Wis eling iki Mbak. Bar kebanjiran barang ya Mbak. Kene tekandani yo mlekno. Piye Mbak? Golek bojo aja ngado-ado wong ngiri ae Nduk. Anti banjir pokoke ning kene Nduk. Penak lho Nduk kowe. Dipek mantu wong kene suge-suge. Suge-suge. Sawahe ombu-ombu delok kok, Nduk. Sapine pirung-pirung, kowe engko nek dadi mantune wong kene ben dino kon ngarit terus ya, Nduk. Malah apik ngopeni sapi kok, Nduk. Nah. Ya wis apa-apa, Mbak. Lah iya, wis pokoke rejeki jodoh lan pati kuwi Gusti Allah sing duweni. Mula tak andani ya, Nduk, kanggo sing legan-legan atik duwe bojo untuk wong dindilah sing penting bersyukur ya, Nduk ya. Heeh. Legen kabeh, perawan-perawan semeriwing kabeh. Ayo, ora semengit ning semeriwing kabeh wis. Ayo. Lanjut. Yeah, so.
Yuk. Sidik barang iso ben ora tersendat-sendat nafase. Heeh. Tak maju, Dek. Iki cek perawan suarane cek cemengkling. Kaya perawane pesek. Ayo. Lanjut, Dek. Cekelah kelinci. Enak ya, Mbak ya. Enak apa ya ngorong tok kelincine mlayu banter. Walah iki mau jebulane. Lah iya gak iso. Iki sing nomor loro kowe sing nembang. Aku, Mbak. Tak pilehno ya, Nduk. Mbak pilehno. Heeh. Pilehno apa le, Mbak? Tak pilehno tembange getun nganti pikun. Getun nganti pikun. Iya. Lah ya mulane getun iku anjen ya tibane nguri ya, Mbak. Mulane iku. Mulakno iku, samu barang kuwi kudune diati-ati lan dipetong dhisik. Nggih. Aja grusa-grusa, engko ndak dadine getun nganti pikun. Iya. Ayo, Dek. Semoga Kang Mas. Iya, Dek. Dipun aturi getun nganti pikun. Ya. Kujo dumateng sedaya para tamu undangan Bapak Ramin. Iya. Dados. Terus. Ngomong-ngomong sedulur anduk. Nggih diabadikan bersama video syuting Rita Production. Rita ngono lho. Rita. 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 Video syuting Rita. Regane murah, kualitasnya apik. Ah, cocok. 250 kari mancal. Tenane, Mbok. Maksudnya 250 iku bensine kok. Bensine. Lah tak kira tas sekabiane 250 aku tak ndang order. Ya sesok Rita adul sawah ko limo. Angger main nyuting tombok. So, yuk. Ayo, Mas. Oh,
Siap sik. Piye, Mbok? Wah. Cah iki jebule ngapusi kok, Nduk. Lah kok ngapusi iki lho, Mbok? Lah mang tak sawang saka ngarep ra ketok wayu mbluk-mbluk pupurane kuwantil. Lah terus buarang saka ngguri lho. Iki kok iso ah ya Allah, Nduk, Nduk. Iki kaya permen blaster ae. Lah ya kok belang-belang niat nyambut gawe apa ora iki janjane ngono kok iso angel tatanane. Nah. Ayo, dosen latihan sergep ngono gondok. Ayo. Kabeh mawon. Ngopo buayaran disik-disikan nyambut gawe ne ra ditoto. Ayo. Lanjut, Dok. Aduh, Gusti niki sama Mbak Menyok silahkan maju. Ayo Dek Menyok. Ini Dok, nyanyi yo sing penak. Diaturi sekedip mata, Mbak. Sekedip mata lagune kok aneh neh, Dok. Eh. Lagu kok sekedip mata. So, kedip iku lagu apa campur sarinan apa ndak ndutan? Sunda, Mbak. Sunda. Wah. Berarti yang ngono kowe tau nglencer ning Sunda. Sing ngomong sapa? Lah aku ngene. Lah wong aku gur ngapalke lagune ngono. Ora karepe apa ora? Ya sithik. Sithik wah. Oh Mbak Menyok saiki kemajuan lho, Sek. Tambah ayu. Eh saya-saya nek disawang ngarep. Kok ngarep gini. Iku alis apa ketokan kayu jati iku. Ayo semangga tembangipun sekedip mata. Yo. Niki spesial kagem ibu-ibu tak perkenalkan karo tembang anyar. Ayo. Anyar, Mas. Anyar. Yo. Thank you.
mana lagi goyang kembali bersama Badrus Audio Sound System. Mas Sempro Rita Production goyang kembali. Masuk deh, ayo
ayo masuk dek ser gelang Thomas goyanganku mas kayak tidak mas. Pisan, ketap ketip yo boleh balik. Nek kandhane, nak seketip iku malah mari penasaran, Mbok. Nak kedip-kedip pikir ngono. Yo, alok sing penasaran kok. Oke, silakan digoyang. Nomor 3, Dok. Mbak Ita. Ita mentek. Silakan lagune sing penak. Dia turi emong ya, Mbak. Apa? Emong. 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 Mang mang mang. Iya. Tembange Banyuwanginan, Mbak. Oh, cek. Iki mau bar Sundonen. Iki ginti Banyuwanginan. Nang wong Jawa kok lagune aneh-aneh ae. Wong Jawa ya campur sarinan, langgam-langgam Jawa petayuban ngono kok sono. Nah, iya, Pak. Menra ketinggalan zaman. Ya marai sing marai bocah saiki wis ngene iku. Dadi generasine saya angel tatanane tak kandhani. Apa? Kowe kok arti micin barang kok iso. Lah ya kakean mulak nawake lemu ya, Nduk. Oce, silakan digoyang. Wah, oce. Yuk. Monggo. Ambok tukang basa iki depno kene to, Mas. Kali-kali kok kok kene dhewe. Sadamang Among. Spesial buat adiknya yang dikitankan. Wahyu Manggolo dibayar kembali. Atin riko koyo ketutup mandi sing koyo biasane sing koyo hang solo nung andi janjine nung andi sumpai apa riko wis luntur welase. Rasa las iki sing kenenge tipe sak mereka duwe kriko wis ngucap sing nompo koyo awak iki pasti kekeno isin koyo koyo kriko sing bisa selesai ding masih gak kembali semuanya. Isun amang
tinggal kembali bersama Wahyu Mangolo. Juga spesial bareng Badrus Audio Sound System di Warinda Production. Saat tembang Among. Among, yeah. Sampun mbak. Iya, saat ini tiba giliran magangan-magangan anyar. Oke, yo magangan anyar sing dhisik iki, mbak. Cek yang ngunjuk-ngunjuk no kelambini aja. So. Kadang, orang-orang gegetannya mau aku dembrojol aja. Ada. Piye lah mbak. Itu tak nyenek kan. Ani, Rahma. Ayo, dek, silakan maju. Yo. Campur sarinan, sing penak. Tembangnya? Iya. Menghitung asmara ae, Mbok. Tak pilih no. Mbok pilih no. Kok iso. Nek lu ngitung asmara gagal produk. Nah, ndak ngono ta. Temandang iso guyu ngene. Piye? Nah, cocok. Nek rada maju sithik. Nah. Iya. Latihan sing ketet sithik ber tak combur bolak-balik ora iso ketet ngene. Iya. Tembangnya tembang tresno. Iya. Oce. Iso cai ki biar nalika sekolah ra tau diwari basa karo bu guru kok piye karo wong tuwa kok ora basa. Nggih, Mbak. Nah, dak ngono. Iso etika unggah-ungguh iku kudune diterapke. Saya bocah saiki wis gak iso. Mulih mangkat ya ora pamitan karo wong tuwa. Nek ning dalan ana apa-apa ngono terus piye kowe? Ya, monggo langsung digoyang sa tembang ada tembang tresno. Tembang tresno. Sing tak cukup, emong tanggung
sampun bonus ya, Dok? Bonus. Bonus satu lagu lagi. Nggih. Juragan Empang lagune. Nah. Juragan Empang iki karo sing ndi, Mbok? Juragan Empang karo iki lho, Dok. Gadis sapa? Bertopeng. Kok gadis kok bertopeng iki lho, Mbok? Dene wong. Lah wedakan terus kene tok. Ayo, peng to peng. Cah cilik dienggo kalah-kalahan terus ya, Dok ya. Cilik tenan ya, Dok. Eh? Cilik apane? Aku yo ora arep pesek sing ro. Tapi aku lali. Aku linara tapi lali jengene. Aje. Silakan digoyang sama teman juragan Empang, Dok. Nggih, Mbok. Ini spesial buat adik-adik semua, juga buat Bapak Ibu para tamu undangan nggih, Dok ya. Nah, langsung digoyang sama teman ada juragan Empang. Empang. Bonus. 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 Mumbul buar, ayo
Juragan Empang sampun. Kene, Dok, awak dhewe isih ana tanggung jawab. Maneh ngayahi kewajiban ya, Dok.